Al-Fadil para kiai para sepuh galah pinisepuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken wana husul akhos ketua takmir masjid Jami Babu Salam dalah saandahanipun soho akdo jamaah sholat subuh hadani Allah ajma'in hadirin sumal hadirat rahimakumullah. Semoga kita senantiasa ngunjukaken raos syukur pangalembono dumateng Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Izzati, Allah Tabaraka wa ta'ala, ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan-kenikmatan kah ingkang kita tampi antawisipun iman, Islam, wa ihsan, kesehatan dan kesempatan sehingga kita waget jamaah sholat subuh lan pun rasakan kulsub mugi-mugi Allah ridho dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Sholat salam kita aturaken dumateng nabi akhir zaman alladzi yurja syafa'atu fi yaumil qiyamah, Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lumeber dumateng keluarga sahabatipun lan kita sedaya benjang badhipun ageni dados umatipun beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Dados dipun akeni umatipun menika setunggalipun anugerah yang maha besar melebihi dari harta benda atau dunia seisinya. Karena apa yang akan terjadi panjenengan umpama ibadah, sholat, zakat, puasa, dan haji dan seterusnya tetapi tidak diakui menjadi umatnya, ini bisa disebut ciloko mencit. Terus nggih. Nggih. Kanjeng Nabi sampun dawuh kullu ummatin yadkhulunal jannah. Semua umatku akan masuk surga. Ini stempel dari Rasulullah sallallahu alaihi Jadi, maka sangat beruntung kita sedaya ibadah kita menika katampi dumateng Allah subhanahu wa ta'ala lan diberi stempel diakui menjadi umat beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilaman apa kejaba wong moh sahabat akhirnya takon faman yakba ya Rasulullah sinten iku sing moh mlebu swarga ya Rasulullah. Kanjeng Nabi jawab man ato'ani dahulah man aso'ani faqad aba, sing moh mlebu swarga ya wong pertama sing mlebu swarga inggih menika wong sing taat dumateng ingsun Nabi bakal mlebu wonten ing swarga, lan wong sing emoh niku ya wong sing maksiat. Waman asoani sapa wonge sing maksiat marang ingsun Nabi mongko arep mlebu neraka utawa disebut ora gelem mlebu swarga. Maka sangat penting sekali
ketaatan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Allah Subhanahu